Selang kalong tati sasi. Monggo wong ayu. Pukes liramu. Rapa kalih jadi. Pak kemana-mana. Wiwit dunia nanti akhir. Duh pak deku. Tak ingat ini. Hae hae. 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 Hae hae.
besar dari Sragen monggo. Blangsari. Pade Pardi. Mbah Wandi monggo. Mas Harno, Pade Kisran, Bos Gembel monggo.
Nina kemarin Jember datang monggo.
Romo. Pak Bayan di tenggonge. Halo, halo. Pak Lurah, Pak Gondo. Monggo Pak Lurah ngaturaken. Monggo Pak Lurah kepareng nyawiji sarengan kelan restu irama campur sari. Monggo.
sing bagus dewe tak kutake tak sayange. Ayo ayo Bame pinter sakolae tak kutake putang manis bagi loro aja mong pinter nangis hati opo tase ngawasis besok pinter bahasa Inggris dikanci rati satriko ya yo ola ayo ayo Terima kasih.
lemah loro asmoro. Oh,
nanging rata aku Ajeng Sri Tanjung. Ayo Jung. Loh, megah kok melu iki lho. Sira son anggep pangare. Ayo. Marem iki cahayu. Gawa pengendang nek pengendang ra tau payu iki malah tenan kok. Lah senen tekan Rebo iki lho merongos. Monggo. Puasa yo ben lah. Ngonoe ya ngono mari nyanggan kuni ha e la jane ya wis padha jenggleng Mas Doko. Wah, kok ana sing ngersake cape gunung garape jenggleng. Wah, ya padahal ya jenggleng iki. Monggo wong ayu. Prabu. Kalokalan aja ditiru mengko mundak kleru nesanggan
Sendro Andong jaran-jaran kore Kotong royong karo-karo kowe Ake jos, ake jos Lo Blangkon ngono e ya ngono Son ngrom sonano ro Gede kami te Oe oe wow wow oe Pancen bener kandhamu urip iku sing eling lan aku marang Gusti kang paring
dateng pundi paranipun tan urung ngadep yang manon langgam lan campur sari jangan
Keraton Campur Sari man. Restu Irama man. Sindene man man. Asu asu man sindene man. Lah lah. Cek kuliah kabeh man. Man. Kayang ke yo man. Iya man. Dan pra
Usyoko campur sari restu iromo Gunging para pratongo Apyor busana niro Lir suryo wadhaliro Saking colon idi arso madangi jagat tumungo monggo paning sapucaing wukir merbabak bang sumila yoro soroting suryo Megolan gunung gunung Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kula bali malih Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan. Ngaturi wuringo bilih salam menika wajib dipun jawab bagi yang mendengar. Hukumipun wajib. Nggih, kecuali salamnya orang salat. Kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung wiwah putri, sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dumateng pepunden-pepunden bapak ketua RT, ketua RW beserta jajarannya yang saya hormati. Lumabaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang, sugeng pepanggihan sarengan kalian campur sari Restu I Romo. Ingkang dipun pangersani panjenenganipun Rama Mas Priyo Handoko SH. Mijil saking tlatah Cijantung, Jakarta Timur. Kaladangan sang menika sowan kanthi campur sari jangkep. Rikata pakurmatan tinimbalan dawuh panjenenganipun Bapak Waroto dalasan Ibu Mami utawi Mama Ida. Leres Mas. Nggih. Nang sampun kepareng tepi darmanipun tiyang asepah hamalakramaken putra ingkang mijil putri. Nggih menika Diah Ayu Winda Surya Nawang Wulan sarjana ekonomi. Ingkang sampun kalampan dhawuh kalian Bagus Hairudin sarjana teknik. Putra jalu saking Bapak Swargi Haji Matamins. Dalasan Ibu Hajah Saani utawi Bapak M Niman. Nggih. Alhamdulillah sampun kalampan dhap kanthi wilujeng nir ing sambi kala. Mugia kagem risang ngantri kekalih jeh menika Mbak Winda ugi Mas Hairudin tatoso keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Lautan sampai atau berkaipun Gusti ingkang moho kawaso amin ya rabbal alamin. Dan tentunya semoga kedua mempelai cepat diberi momongan baik yang soleh maupun soleha. Amin ya rabbal alamin. Dumateng warlaka Bapak Ibu ingkang satu kinormatan. Kalau dengan siang meniko sewanipun campur sari Restu Irama ingkang tumpun mangersani panjenenganipun Rama Mas Priyo Handoko SH. Sining kuyung kadang seniwati cacah 6 luar biasa. Nggih. Kawula dhateng pangandhes tunggal baka setunggal kadang seniwati kang nyengkuyung Restu Irama campur sari. Tentunya Bapak Ibu, sebelumnya kami mohon maaf bagi yang tidak memahami bahasa kami, jangan khawatir nanti akan dikolaborasi dengan bahasa-bahasa nasional. Tentunya suguhan-suguhan dari kami campur sari Restu Irama nanti tidak hanya menyuguhkan tembang-tembang bersama campur sari saja. Dipersilahkan yang mau request lagu dengan bernuansa nasional baik pop dangdut maupun keroncongnya kawula sumanggaaken nyawiji sarengan kelan campur sari Restu I Romo. Kami perkenalkan kadang seniwati kang nyengkuyung Restu I Romo wiwit pinggir Getebok menika mijil saking tlatah Sragen Asri I Sumber Lawang ngetan sithik. Ki panjenenganipun Diah Ayu Nina Fadli jumeneng wong ayu wah hoi weh jan golek anget-anget malan posek sliramu ki urung. Kemrungsung kok angger karo single-single ngene. Sinambung kadang seniwati salajengipun Made in Kota Boyolali tersenyum calon juragan susu. Diah Ayu Ica Mi Lendasari Bogel Pati. Seneng nganggu Bogel Pati ra seneng biar semua orang tahu bahwa kamu itu gandengan saya. Sinambung kadang nggih
Lawang niki gawan kula lho, Bu. Oh, jenengan mboten pirsa. Sinambung kadang seliwati salajengipun made in Kota Magetan, Jawa Timur. Panjenengan pun diayu Evani Ratnasari Bogelwati. Menit pati belarak sempal pasori ane luar biasa dino iki. Wah liri ane bu ngentekne angkot siji. Sinambung kadang senemati salat singipun made in Kota Wonogiri sukses. Penjaringan pun diayu Retno Pangestu Restui Romo gak wani yang mungkel wati. Ugi sinambung kadang seliwati salat singipun mijil saking kelatas ragen asri penjaringanipun duo ganas urung disiarke ngono kaya alah mbok ya sabar ngono lho kamu gak tahu pesona kita oh ngono kodan-kodanan aku tentunya didukung duo ganas asli dari kota Sragen Mbak Gea ugi Mbak Rizka luar biasa juga tentunya didukung master of ceremony rodok terkenal tak kenal ke Dewi elek yo ben biarin MC jelek yang penting laris ayo. MC tua ben tua yo ben brengose tau gandu itu disemir tau liatin tuh ngerti men asem ben kita sok gagah ngono lho ngono ya sok sok butuh ketek dadaan nek ora aku kenalno. Wis nyarke. MC terjelek se-Jakarta. Mbok sing apik ngono lho. Wong ya ngono sok-sok ya butuh ngono kaya. Tak dikenalin, disponsorin. Kayane ora mendukung ngono lho, Om. Oke, didukung Master of Ceremony rada terkenal mijil saking Kota Bumi Sukawati Sragen asri. Bugel Hadi Prayitno. Aku yo SH. Apa kuwi SH? Sarjana hiburan. Oh, tak kena sarjana hukum. Padake sing duwe campur sari. Paling sampean juga sarjana hukum. Hukum, Dek. Hukum karma. Duh, kuwi kok yo. Sampun kepareng jemeneng al artis saking kata-kata Restui Romo. Ngaturaken wulujeng siang, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan. Sinambi nglaras campur sari Restu Irama Kanti Mardu Mardikane Penggale. Sepining swasana para kondang campur sari Surama ngaturaken atur pambuka lumantar telagan renyuh oh.
Yak sepining swasana prakondang campur sari sura mau ngaturaken atur pambuka lumantar melakan terenyuh. Oh.
Mas Harno. Mas Harno. Lho lah, piye ini ganteng gede dhuwur kados Kresna niku lho. Langke. Monggo, Pak. Kepareng jumeneng Mas Harno. Kajenge gayeng. Kledang kledang kae ta
Gusti dasi kula sumong kamri ngerasa padha Gusti kula dasi watang srenayo yo restu irama cokek mania bersama dengan restu irama diseragen ngene Mas Mas Harno yang punya Ragunan tetak keyol keyol etak kentil kentil Pak Demen, Pak Demen Mas Wan ciling serwengi si Jokolo otan bisa nendro Mas Dwianto gumlung-lung ijene ngambe nandang susah kantan po upomo Deni Rone Longso Mas Priyo Wopi Ninggal Bopo Kawan Reno Datan Foto Dina Reno Genyo Bronto Datang kendaraan Niro, Mas Giarto, Bos Las, untuk merapat ke panggung Niro, gerakan jelas Mas Giarto, tansah ngupoyo, sak pandulu merkane. Ayo Mas, terus ke. Nora sana, nora kadang pintu wae lel abdi ning jalmo. Datang Pak Depardi pinareko. Angenyo broto bisa paripurna. Jakarta yo Mas Harno Bapin Bos Mehwan Siling Sirwengi Si Jokolo Lotan Bisa Nindro Bunglundung Ijene Ngambe Nandang Susah Gantan Po Upomo dan irona longso wong tinggal ibu lawan romo pulo-pulo wis becane saiku yo tenane dilolo datang kendate niro apa dulu Kating nito tansah ngupaya sak pandulu markane loyo bae norasana norakadang pindu ae ler abdi ning jalmo Bronto bisa paripurna
Mbak Icis, buat Icis di Indonesia dan juga RI Mania. Spesial untuk Mas Rus juragan Kusen, Mas Giarto juragan Las Monggo, Mbah Wanti yo. Bos Wandi.
Puspawati monggo. Pamedaring Joko Lodang Pranyoto Sasmito Kaib Tumatering Dati Jongko oh. Amrika Sang Rahayu Yuwono Kang Niskala Ananto berkah ing witi pegat-pegat hanya katmi jiling kodrat ya Sang Pradongo saking Campursari Restu Wirama Binarung kadya jaranan Barong Candrane Katon anggota rupo surah imbang datang katon buku anggota tinanggur surah kang suworo katon dosiopo sabya anggota projo
Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuh dumateng saya ning para lenggah, pertama kakung Wiwah Putri, sesepuh pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng dalu kepanggen malih sarengan kalian campur sari restu irama. Ingat pun pangarsani panjenenganipun Rama Mas Priyo Handoko SH mijil saking Kelatan Cijantung Jakarta Timur. Kalau dengan dalu menika nglajengaken anggenipun kula kapunggel sawetawis wekdal amargi tukang panci salat magrib dalam salat isya sakmenika saking kata-kata restu irama campur sari sampur samoteng gati badhe nglajengaken bocah selulipur dhumateng keluarga agung Bapa Waroto dalasan Ibu Mami ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiyang asepah hamalakramaken putra ingkang mijil putri cih menika Dyah Ayu Winda Surya Nawang Wulan sarjana ekonomi ingkang sampun kalampan daup kalian Bagus Hairudin sarjana teknik putra jalu saking Bapa Haji Mat Amin S. Swargi dalasan Ibu Hajah Saani. Alhamdulillah sampun kalampan daup kanthi wilujeng nir ing sambi kala. Mugi kang mirsang ngaturi kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah natan saping atau berkahipun Gusti ingkang maha kawasa amin ya rabbal alamin. Tentunya di kesempatan malam hari ini restu irama campur sari masih disiarkan langsung live streaming bersama dengan Anugrah Mandiri Jakarta Video Shooting. Ingat pun pangarsani panjenenganipun Rama Mas Suwandi Prakoso. Ugi sening kuyung kadang-kadang audio sound system profesional Ganesha. Dan juga tentunya didukung sederet artis-artis kondang dari Restu Irama yang tentunya tadi siang sudah kami perkenalkan. Bila bapak ibu para tamu undangan ingkang nembe kata ben rawuh dereng tepang kalau temakan setunggal bokos setunggal malih kadang seniwati kang nyengkuyung Restu Irama campur sari ini kebiturutnya sekolah kini duo artis ganas geng ganas i mijil saking Kelatah Sragen asri dua-duanya dari Sragen Mbak Rizka Uki Mbak Gea. Selamat malam. Malam sinambung kadang seniwati salah jengipun Made in Kota Wonogiri sukses penjaringan pun Dyah Ayu Retno Pangestu. Sinambung kadang seniwati salah jengipun Pijilipun Betari rasa ngaku anting rasa Betari Evani Ratnasari Made in Kota Magetan Jawa Timur. Sinambung kadang seniwati salah jengipun Made in Kota Boyolali tersenyum Dyah Ayu Ica Mi Lendasari Bogel Wati. Kok pakai bogel? Ayo kuwi gandeng aku kok. Oh sekarang kita bercerai. Gandeng aku sing anyar kuwi. Wes sekarang kita bercerai. Kan masa lalu. Iya wes. Ana ora, ora wong ayu. Dadi koyo ngopo koyo apa tetep sliramu kuwi nomor 1. Ora sutah. Lho, ora ngono. Iki mung tanggo samudana. Kamu selingkuh. Biar seneng no. Oh itu yang harganya 80 juta itu. Karepu. Juga tentunya didukung artis dari kota Jakarta saat ini hijrah wonten ing Kelatah Sragen asri penjaringanipun Dyah Ayu Nina Fadli. Tentunya didukung master of ceremony rada terkenal
asli dari kota Sragen. Di syuting toh mas? Nyam. Nah di syuting lo. Ini MC rada terkenal dari kota Sragen yang tentunya lagi viral di mana-mana. Bogel hati. Bogel. Lah lah. Wong loro iki guwon aku. Bogel hati Prayetno. Kurang agak. Wah. Oh,
jelek ya hari ini ya. Jadi gak seru deh kayaknya. Gina lovers, yes. Gina lovers, yes. Oke. Okay. Oh, bokeh lovers ya, Lali. Oh, emang punya penggemar? Ora. Sapa matur sembah nuwun keparang katur menghatur pambuka lumantar lelagon mau lagunya apa ke mau lewung eh langsung kemawon nuhoni dawo keluarga besar dari kota Sragen ngersake panggodane katresnan garapipun kecul mawi bawa ingkang bawani panjenenganipun Mas Priyo Restu I Rama keparang jumeneng doro. Jadi mboten pun sae Mas. Gondo terus ngono to. Aja ngono to, Mbah. Marang sira dawa manis iki kagem sedaya para rawuh najan ta untel-untelan nggone adem tambah malam tambah rame ya Mas nggih eling ajroning bebrayan kebak panggung dosa yakti rupeto kang ngrimpeti duhni masih rawong ayu spesial kagem Mbak Ida dan juga Mas Herudin.
bahwasanya cinta itu godaannya banyak ya Mbak ya. Mudah-mudahan kuat menjalani hidup bersama, menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgamipun panggung dan nikah tersebut. Biyen aku ra wis kondang sreneng bebrayan kebak ing panggoda. Bebasan wanci panglong tanpa ember petang jajan dangeri rasa. Dek biyen no
monggo kemarang jumeneng Pak Depardi. Monggo Pak. Nyareki kadang kula kinase saking cinere. Matur matan panjenenganipun Mas Nenek. Bangsa mriya. Juragane Kusen Bubuk Asmara monggo. Pak Depardi jumeneng. Mas Nenek jumeneng monggo. Selendang sutra kuning Mas. Nuhoni dawuh saking Mas Arif Mas Agus Ragunan. Catatan sajroning kata utara saya merah.
spesial kanggo Mas Arif.